Sewantene kok ya mau nyeli to nek wong wedok ya kaya aku. Aku mung takon. Kula namung takon napa Kang Mas? Penak nggon ngendi? Sewantenipun Kang Mas. Sewantenipun nek aku ora suwara warane tok sak solae polae ya penak wit kok. Pucuk kuku teko pucuk rambut. Dadi kula nyenengke nggih Pak. Biur enak kabeh. Kaya pitik. Kaya pitik dipakani. Biur. Tak sun marang sliramu kok aja lali marang rasayanmu Nggih. Aku nek dipresani Mas Aslim ya wis jane rontok piye. Niki gareng kula Semare Bagong. Halo Mas Slamet, ayo. Tak suwun marang sliramu kok aja lali
Nah, sembah nuwun Mbah Slamet. Nggih. Nggih matur nuwun gantos wekdal pinanggih malih. Amin. Nyawer. Pasukan yang mengizinkan nyawer sinten? Ndoren tok. Nyawer. Sembah Lho nuwun, Pak, sembah nuwun. suara terbanyak Pak. Nggih. Nggih. Amin. Mboten lali Pak. Mboten lali to Pak. Allah. Nggih. Teng jero Pak. Muga-muga ora ilang. Ha iso no. Lah dalah. Lah niki lho Pak. Niki lho Pak. Niki. Lah niki cicilan listrik lho Pak. Itu niki setoran bank ya Pak niku. Tuti lucu lho tuti iya. Nggih, matur suwun. Niku sampun lho Pak. Oh niku setoran motor. Nggih, matur suwun. Niki sampun gandeng sampun entuk monggo Mang Pinarak medal rimin. Sembah nuwun Mbah Slamet, Raharjo mugi-mugi tansah sehat panjang yuswa. Wah, nggih.